Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Desi Oktavia saking kelas 11 jurusan Desain Komunikasi Visual wonten ing SMK Negeri 1 Wonosobo. Alamat griya kula wonten ing Kampung Jetis, Kelurahan Pacarmulyo, Kecamatan Leksono, Kabupaten Wonosobo. Kula wonten mriki badhe ngarios bab kaprigelan lan karingkihan ingkang kula gadhahi. Kaluwihan ingkang pesepisan inggih punika kula luwih mangertosi bab bagian fotografi. Saliyane punika, kula nggadhahi keahlian lebet menggambar manual. Salajengipun, inggih punika kekirangan ingkang kula gadhahi inggih punika kula dereng saged mbagi wekdal lan tasih asring menunda ayahan. Kekirangan kula ingkang sanesipun inggih punika kula tasih dereng mahir lebet menggambar digital. Nilai baca sing bisa dijupuk dening diri yaiku kula saged dados tiyang ingkang kantos kangge ngadepi masalah. Ancaman sing bisa teka ing awak dhewe yaiku kula badhe sisah kangge pitados diri lan ajrih lebet sanjangaken punapa-punapa dhateng tiyang sanes. Bab ingkang terakhir yaiku tiyang ingkang asing kesupen lan kula ugi lumrahipun dipunanggep tiyang-tiyang ingkang menengan. Cekap semanten, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.